padang pranyata sasmita gaib kumlare dadi jangka sapa wae kang ngarantu antak pitutur yakti margine gesang rahayu yuwana tansah neskara tan mingerke blating widi pagat tamakata kaning kodrat
campur sari marine kang diluhung unjuk kang para miyarsa binarunging bangsa musik satuhu Mekarsari kang pinuka mugi samya hangre sapi
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam jumpa bersama Campur Sari Mekarsari. Di bawah pimpinan beliau Bapak Mohadi Hadi Suwarno yang beralamatkan Kragilan Tambak Karangdowo. Pada siang hari ini bersama Campur Sari yang akan menyajikan tembang-tembang berirama Campur Sari. Hadirin dan tamu undangan yang berbahagia, pada siang hari ini bersama Campur Sari Mekarsari membawa sederetan bintang-bintang Campur Sari, antara lain Menuk Sitowati, berdiri di tempat. Wiwit Widayati, Nyimut Lastari, Ririt Erganis, yuk, Enda Laras, Ibu Rosiati, dan juga siang hari ini kedatangan bintang tamu Wawin Laura, Cak Dikin, dan dua cilian ngadat cilian loro bersama bintang-bintang Campur Sari Mekarsari untuk siang hari ini membawakan sebuah tembangnya. Sinabot pahlawan putri Mas Dikin. Nggih. Srining Mastika Tepan putra Kanjeng Surah Lame. Tak pranggung bacana Gora bebela mirat maya Kae lho, Nak. pripun Kang Mbak Mas? sing putih nganggo jilbab kae. Heeh. Rasan-rasan karo Rasan-rasan karo kancane. Karo kancane. Pripun? Lek kae lho, rungokno kae wiwit kae. Wis bocahe ayu, suarane becik. Amin. Terus? Kaya ndelalah duwe bojo ya bagus. Mas, Iya. jenengan kira keloro-loro nek jenengan ngendika bagus ki digeguyu ngono gak keloro-loro. Iya, aku ora peduli wong liya, wong kono sing ngomong kok. Nyun pamunten bapak-bapak ibu-ibu, Cak Dikin menika bagus napa elek? Aku wis ngerti jawabane elek. Mbak Bile Bapak Ibu menawi mboten saged dados tamu ingkang sae monggo kundur kemawon. Nek kundur piye no awak dhewe? Mbah, bojo kula niki ayu mboten? Ayu. Ah, iki lho, Nak. Nggih, Ning kowe kudu Simbah. eling, Nak. Pripun Kang Mas? Kowe manusia itu akan mengalami gradasi kehidupan. Kudu eling ngono kuwi. Nyun pamunten Mas. Piye? Jenengan kalih kula kacek umure pinten taun? 18. 18 taun. Nah. Nek kula sepuh kados mbae nyun pamunten nggih Mbah, napa jenengan tesih urip? Modar. Nek. Ya lek ngono sesuk patenono ae. Oh gak. Mas, Piye? ora usah dipateni wis mati mergo wis gak iso uyip. Rasane aja melu-melu. Pengrawit iki meneng duduk manis. Lah, nek pripun? Ya meneng dhuwit 100 nya dibagi sak kancane. Oh, wis diuyipke Mas Bawi. Oh, padha lanange apa tolang-tolang. Tan urang asri uning
kusumaning bangsa. Bablaske Sriuning dijogeti tayub ladrang tayub ya. Pindah mlebet. Iya, Mbah. Mbah Tikin. Kula sampun kalian bojo kula sak menika ayo gudel karo bojone Mbak Rusyati. Kene Mbak. Nggih. Sida ramangkan ning Cengareng ngeboti Mbah Muhadi. Piye kabare Mbak Yu? Sae, Mas. Berase cik lancar. Pangestu panjenengan. Pedhos muka ya wis meteng to. Pun Oh, malah raine kaya panjenengan. Aku di kalau dolan nggon namu kae ya yang tak sempatke delok nang mburi. Ya. Mbak Wiwit ra kober terus sak-sake ta? Ora. Lek Wiwit. Ora dudu ra kober kok. Lah piye? Bahane sing dithukke ra iso. Oh. Wah, guyu kok ngepir. Au. Mas Tike. Lagune piye Mbak Yu? Menika wonten pamundhut dandang kula. Pelok barang mawon nggih. Nggih.
Belok barang. Ni no na no. No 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 ni no. Ni no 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 no. Engkang haram Ini tol kuwi ngadeg Del. Diurus ya warep. apa mudeng Dek Gudel Ora mudeng. sing mudeng panjenengan Oh iya. Kasumane negeri Wis kondang kaluka nadan sepuh wengi ning suaramu jan. Diajeng Boten Kang Mas diajeng nego gini. gah aku nek naga gini Dewi Sekartaji. gah aku nek Sekartaji Limbo. iya pas Oh iya iya. Ayo. Saiki aku entuk bocoran saka kanca-kanca. pripun Saiki Mbak Rosyati mulai seneng ngomong ya. Betik ya Lah sing kari sapa ta ya wis Betik kaya Breten tremeng Praja ya. Uga kinaryoba beteng rumas sampun sego Ramirez muncrateng Lah iya. Iki cakepan. Iki aku mung maca ya. Cakepan ra umum, cakepan anggo muncrat. Muncrat. Ya terus no. Wis aja gagas bocah-bocah, iki anggapen radio rusak. Sinaosa wanita iki janji nipun amung labuh ikang tresnan tempur labur prateng lalis tak lakoni iki mustika Inggih, estu sae Mbak Rus. Mandhap wonten langgam tumlawung. Inggih, ayo siape kempule mun? wis nyata
Apa nih iki? Nah, menu Sitawati karo Mbak Nyimut Sitorus. Nek kuwi Mbak menu Sintawati. Iya. Nah aku Mbak Nyimut Sintal. Mak seme. Ora nyon sewu Cak Dikin. Nek ngendika Sintal iki sing mirsani kok ngendi? Lah iya kaya Lho Cak Dikin. Kowe kira sang ngowah-owahi adat tak kandhani. nggon ngendi? Lho emang aku kok njaba ki memang ora sintal. Heeh. Sing kedoke wingi kae rak sintal to. Bocah. Lho, dirukani Mbak Win ngomong. Apa? Kemuntal jare. Mas Mbak Win iku ora mulih. Lah kok ora boleh. Langsung ning panci. Apa? Langsung ning rendek. Ayo, apa? Mang loro. Apa aku sing iso? Manut monggo. Pun babane loro miyen Cak Dikin. Ya. Cocok. 6. Pelokipun 6, Pak. Pamintaku nimas doase atot runtut tansah reruntungan ing sarina sawangine lha ya aja diwarai to Oh nggih. datan kinggang sara embut Kok ya dipenggal kuwi lho. Dadak dipedhot ngaten. Dipethut sak rambut. napase ra kuat Oh. nadyan ado cakeping hati Ah, jan cengkoke kaya bandes. Bandes ki apa? Bancin desa. yen cedak tansah mulat sida hasih Tuhu, kok turu? Hah? Tuhu. kok aku apa Kowe mau turu ta? salah Loh, kowe mau situasi turu ngono. salah Lah piye? Sing bener. tuh Oh, tuhu. Lah ya aku mau ya tuhu. palarke pindho mimi hamin tuna ayo bareng mas mana tapi wajib situasi berahaya Aku kang setya satu. Nganti
nuwun Mbak Nyimut kalian Mbak Menu Sitawati. Sesarengan Mbak Endah Laras. Dipalarke meneh kangenku tanpa upama. Mung sliramu gila nih. Kan dadi tenenging ati. Kang Mas Mimi. Wes Bose pengen. Gapi kentasan pi. Ngeling ana nalika tinaga Koper Kamu nanti ngendika tresno lair terus Ora gumun yen kok ra gumun piye Mbak Yu? gendong ririt we. Aja umuk ning ngarepku Cak Dikin. Nyonya. Yen nyoto-nyoto kowe iki digdaya. Aja mung ririt iki lho bantrongane gendongan. Piye? Aku ora ngocahke yen aku wong Banyuwangi. Iya. Ning ora ngocahke babakan kesakten. Iya. Yang penting nyatanya. Nyatane Purwodadi kotane sing penting bukti lah nyatane. Kangenku tanpa upama. Iya, siap, Mbak. Mong sliramu. Op. Piye-piye? Kowe iki menungso apa jenise jangkel jati? Lah piye to? Obah ae ora. lho. Ora Iya, bergeser. Lah wong kowe iki ora meguru kok. Meguru karo sapa? Meguru karo Kang Mas Mati. Wah, Weh. piye? Berarti Pak Muhadi ki rasa Mbak ning angkat panjenengan. Rasa. Nek ra ngono apa mungkin Pak Muhadi ki iso gendong aku rasa. Iso to? Weh, lah ngerti. Kuwi gendong mesti gendong ngarep madhep mburi. Walah, kuwi gaya apa kuwi? Wis pokoke gaya ngono kae. Nek ra percaya gelek. Lah, ra tenan to. Tur, Pak. Ampun mesa-mesan Pak Mo. Dina niki jenengan iki ajeng tombok pinten? Lah iya penyanyi kok sakmene oke. Lah, iya. Ini ora bose ki wong sing wah digdaya tenan ya ora mungkin. Semene kae yo doyan dhuwit kabeh. Ayo engko sik iki dirampungi sik gaweane. Ya, engko tak panggil engko ya. Engko jam 6 sore tak panggil. Yo. Pitung sasi lawase kon ngenteni. Mong sliramu fokus kang ganti ati. Ayo beksa, Cak. Rinangi mau tansah impi-impi. Jroning ati kangenku setengah mati. Ya Mas ya, Mbak Jali.
Cak. Iki sak banjure. Iya. Iki ada kasus yang telah membingungkan para malaikat. Loh, kasus apa? Kok iso lho? Hah? Lire piye? Lire ngene. Heeh. Mergo ora jelas statusnya. Statusnya ora jelas. Sapa? Lanang ya ora, wedok ya ora. Dadine malaikate malah Malah bingung. bingung, malah. Sok mbene kuwi to. Sembene iki piye? Aja mrembug sembene sak. Ini Ayo. artis yang baru naik daun ini ya. Ayo. Wawin Laura. Matur nuwun, Cak. Kelebon orang-orang to. Ini dadak ngene. Ora aku gemes lho Cak karo sedhermu. Wong jan kaya ngene bagus e. Aku ki saking senenge duwe Ya. kanca sampean ki Ya, lho. ya. Bagus. Ya. Piye omonganmu piye mau Cak? Aku ya seneng lho. Duwe kanca kowe bocah ayune ra omong bocah kok ayune. Ning aja ngono lho Cak. Aku kan pekewo bongol senteku nyisah kabeh. Kok atos menapa? Bongol sente. Oh. Gelem apa piye nyabrakotan? Wong edan. Ah, Cak. Piye? Kowe mau ngomong apa? Hah? Kok iso-isone lho makhluk aneh yang membingungkan malaikat. Lah ya lanang ora wedok ora. Lah bingung to. Loh, mergo niki ora tobat-tobat. Ora aku guyonan wae. Iki dhisik iki enek dhisik iki besok iki enek ngene. Ano piye? Kuwi pengalaman ya, Cak ya? Pengalaman. Pengalamanmu biyen kok ngono kuwi, Cak? Alhamdulillah padha bancine. Lagune apa? Lagune banci halus. Banci halus. Apa? Kuwi mau lho sing basa halus kok maksudnya Oh, kok iya. banci halus. Ha nggih, Bu, mbok menawi Eyang Putri nggih. Eyang Ngersake Putri. nyuwun sewu Eyang Putri. Nyuwun sewu mangkem bujeng rumiyin. Piye? Nyuwun sewu. Heeh. Lho, wong tuwa iki wong sepuh dhisik iki nun sewu wajane mesti awet-awet. Mergone Jaman semono nginang. oh tak kira pakanane wesi. Nginang dadi semakin kuat giginya. Oh ngono. Lah Nggih, iya. nyuwun sewu badhe nyuwun lagu menapa Eyang Putri? Terus saged. Oh nggih. Sing arep mongko Saiki nyanyi jenengan sapa? saiki wis ora iso no, Ya dadi wis. mboten saged. Iki mau panyuwunan saking mriko nyuwun jambu alas. Ya. Nggih, Pak Muhadi. Suwe ra tau ketemu lho, Lah Cak. iya. Bareng saiki ketok sempringah. Lho, Mbak Yu, Ngaturaken menapa? Pepelen kemawon, Pepelen Mas. so. Sumangga Kang Mas.
terus katulung lebar saya bingarir nyata
Pinten membiat mayun. Tak bawani sik ya, kena karo wiwit. Oh, Rene, istri pertama. Lah kowe Aku istri Ranggena. Sok pertama. Eman Suarane gending pelambiangan nyeriam biai Nusantara Kulon gonong wetan segara Kang keliwat-liwat belambiangan aja takon susah seneng kang disangga tanah India melaring Taman Sari Nusantara yuk Apa le? Hah? ayo kisah Reza dulu Reza dulu sini kerja sih. nah kalau Nyumbang kadang lagu. nyanyi tamu nih selak Santai, kondur santai, untuk sayang. penonton kok ya Habis ini sayang. lagunya apa sayang Gembrobios. Susu Murni ya ayo kene karaku Pripun iki, Cak? santai wae apa Seneng mentoh nek enek wong wedok ayu kok seneng mentoh. Aku ki mbok anggap apa? Aku ki bojo. ya lagunya apa sayang Susu Murni. ya aduh susune murni tenan Ngecap kalian ya Pak. Baik, sebelumnya saya ucapkan selamat siang dulu buat Bapak Ibu tamu undangan semuanya. Ya. Juga tidak lupa saya ucapkan buat teman-teman berdua selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. amin kue padu karo kucingnya mbok pateni ning ndi kok mripate mbok nggih Beripat kucing. lah iya yo cah wujute pancen cilik isine pancen sedidik ning nyatane gedhe tenan kasihate Langkah mas kowe kasaru aku rarep keguyu layan perlu aku malah nesu kok sik lu tak genahke kok dadak nesu ngopo sarune nggon susune sapa mau mas? aku ora ngomong susu wujute pancen cilik wujute Susu apa sikik kuwi? wujute pancen cilik isine pancen sedidik ning nyatane gedhe tenan kasihate aku ora nyebut susune pancen cilik itu berarti pendengaranmu yang salah jadi kamu nggak perlu tersinggung aku nyatane aku ora ngomong ke susumu kok ayo ngene lho susu kali Dek Vera lagunya apa Dek Vera Tali Kutang mawon. Tali Kutang Nggih, sing kagungan mawon kok kula Mas.